ora umum sak mene sing lompat ning pinggir lho. Nek meh ngrepu ke malah ning tambak ning kali-kali muara-muara. Brayo rubuh. Ning pinggir laut ora. Kali ini gue isine kakak po, kali atau sekolah laut padahal. Minum apa itu ya? Kentir. Good. Esok-esok ya, untuk sambaran abut kan maknyus. Jadi orang wani boncos tapi wani mati gas di TPKS. Ini jaring kok mbah? Jaring urang, anu yuyu. Ganti pakai mikro cik. Banter nganggo cik. Ora kena bangke. Wah, pan pising judule iki. Cek dadi pengepul kerpira. Mangeu. Kentekan urang to tompel disileti. Kaya ngene iki, mangeu bajingan. Pan pising. Ya. Yeah. Apik lho krapune iki. Ucul. Ayo, langsung.
Oh iki. Ya ampun, sak ngono-ngono. Pleke, pleke. Tapi enggak ya sih tuh ya. Di sini pleke. Ya kan openingnya sapi lo. Openingnya sapi, ini nggak sambung-sambungan durasi. Nah, kerapun api. Eh, Yahud bro. Oke, oke. Udah. Oke dong. Pindah malah itu, Pak. Ngocel. Oh, ngeblom. Barcode, barcode. Kasar ae. Gede talang. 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 Terus, terus. Talang. Asu talang iki. Eh minggir teh. Kendone to. Kendone, kendone. Hei. Motor bantu. Mampus. Asu pindah sih. Iwak akeh. Ana iwak iki. On emang. As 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 as. Strike. Ini lo, kayak gini lo. Tak ajarin nih, ngajar nih. Drake cocok kendoren ge. Pikir kare patah, tugel kowe curang. Patahkan le. Terus, patahkan le. Pas dong, patahkan le. Patahkan le. Wah, wah, wah. Asar. Se, kalem kalem. Kalem kalem. Ki momen-momen krusial iki. Momen angel nek ngene. Durung lemes wah, sampai lemes sik. Iya. Enak elek, enak dong. Ihuy. Ihu.
Si si angel angel. Yah. Yihui. Alhamdulillah. Pepe, untung kowe digondol pe. Matur nopo. Nek ora digondol pindah rono. Kontaknya komen, pakai alamat Facebook.